Allah salamullah ala Toha Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin iki mayang korone Gus Gendeng karo mayang korone Niken kudu-kudu mbok bedakne paham ora gak suka ngapunten lho Mbak Ika anjir menika yoganipun yoga uhu dadi kene lho yo urip iku Thank you.
Gak kaya garapane biasane lho iya, Mas Bambang. Tapi yogane panggah. Lah iso. Guampangan anu ya. Wis biasa. Heeh. Ya wis terusno Mas Bambang. Aku ne. Heeh. Oke. Urip iku mung sedelo.